piwulan. Piwulan sing apik. Nek gareng kudu Beda ngono. karo dagelan. Nek gareng apa kudu putih? Kudu putih. Apa wis tau roh gareng ireng. Lho iki ana. Ndi? Ana gareng ireng. Gareng ireng ana lho, gareng ireng. Gareng ireng. Ya mah, masa kulitnya tak ireng kabeh. Dikai ireng to, kabeh ireng kok yo rupane kaya celenge lho. Iya nyengrok kowe iki ya. Nek nanggon aku ono jadilan. Jadilan celeng. Jadilan apa ya macak gareng? Iya, jadilan macak celeng. Jenenge jadilan celeng nggon aku ono. Lah ya kuwi jadilan macak celeng. Lah ngene iki jenenge gareng. Dagelan Nek macak diireng dadi gareng, macak, celeng. celeng. Ora apa-apa. Ora apa-apa santai Mas. Aku lu jenek Kaya tak odeni. ngene lho. Iki sindene ana sing muni nek ora dilabur asline celeng ngono. Sapa sing ping? Ya pilihan sing endi? Salah sing muni. Aku ora wani tunjuk. Ya cepoke. Jadi Aku lho, alur duneke celeng sugeng daripada sugeng celeng. Lho. apa bedane? Lho, nek celeng sugeng kuwi karo nek celeng. Ini nek sugeng celeng mesti celeng. Lho. Oh, umpamane ngene. Piye, piye? Umpamane ya, kayak sampean ya. Nah, tating gibas umpamane ngene ta. Nah, daripada tating gibas alun gibas tating. Bener. Ngerti ta? Ane mangune ya tetep ngono lho. Umpamane kaya nang tanggaku kae. Iya. Anu bakul wedhus. Heeh. Dadine sugeng wedhus ngono ta. Heeh. Nek bakul kirek ya ana sing ngono iki jenenge. Sugeng kirik ngono. Nah iya. Ora apa-apa. Santai Lah, daripada kirik sugeng. Nah, Berarti beda ya? beda. Lah milih sing endi? Dan aku nih daripada duneke kirik sugeng, kalau sugeng kirik apa kirik sugeng lah. Nah aku milih kirik sugeng daripada sugeng kirik. Ora milih celeng. Mau celeng ki gagrok. Ngono kuwi ki ra apa-apa malah dadi klan kondange lho. Nah mau Lah, kok dalane babi ngepet ngawur wae. ora ya. Ning iki Pak Dalang. Nggih. Alhamdulillah niki lama tidak jumpa dengan Pak Sugeng Kampret. Heeh. Ini alhamdulillah bajunya sudah saiki wis kemajuan. Tapi biyen piye to? Lah biyen ki anggar petok aku lambine gur kuning terus lho. Bas, aku ki yang nganggo klambi ning ya kudu nganggo werdi. Tak kandhani. Nah, aku nek lumaku kanthi ening ki mula kuning. Lumaku kanthi ening. Mula nek wis kepethuk karo Mbak Tati karo Mbak Lesa ngati-ati. Lah napa ta? Aku ki dititeni terus. Lho sampean ki ngerti. Klambiku kuning kono 10, Bos. Ah ora. Nek gek klambine kuning gek meling-meling kaya blerengi moto. Lah iki nek lumayan Pak Jumbo mbiyen nganggo ijo kaya lontong. Lah iki nek kuning kaya apa? Lah, Kuning Kowe kan kuning. Wah, aku ngerti. lah sampean ki Sejak nabrak batu, gengkong ini kan, kobaran payung kan. iki nek kuning ngene iki gari nyentok. Bas, Hei, kuwi udu kuning payung. Kuwi wong dodot ditabrak watu mengkong. Nek nanggon aku kuning ngono gari nyentor iki, Mas. Nyentormu kowe. Ning alhamdulillah niki nganu, napa jenenge wis kemajuan saiki Nggih. nganggo bludru, saiki kembaran karo aku ngono ya. Nek biyen ora ngene iki. Jane wangun to. Wangun. Nek kebaran ngene kan wangun. Mulane gawe sing liyane meneh. Nek umpamane iki, apa iki wis kebaran. Heeh. Nah, dadi serasi lah. Heeh. Umpamane aku mbok jak mlaku ngono. Terus? Njer Pak Jumbo takon, anu ndi Mbak Tati ngene iki le jawab piye jajali. Jajal tekan. Cetone ganteng karo ayu ngene iki. Heeh. ane ngendi Pak Gareng? Mbak Tati. Oh, Mbak Tati nanti ngendi? Sapa sing ditekani sapa? Mbak Tati mau kemana? Baleni. Balik. Sing ditekani sapa? Aku takon Mbak Tati. Ayo. Mbak Tatin, Nggih. mau kemana? Mau buang batang ngono ya. Ya pas. Lah apa? Mau ning ngelem. Aja lho, engko tak ketelah gareng celeng tenan aja ya. Nek sesuk kok keterak apa tenare gareng celeng sampean sing tau cek sampean. Lah ngapa? Lah sing marahin nama rabi sampean kok. Sing marahi dalange mau meni dadak kon ngecat ireng, aku dadi meni nek ireng iki kaya celeng ngono. Sing takon muni ireng lak kene dhisik. Lah aku Apa ono gareng kok ireng? Ono tak jipokke ya ta. Ha ya ning aku ya wegan nek kon dicat ireng. Ndak kaya. Celeng. Ayo wis kowe dhewe. Celeng macak gareng. Maten nuwun. Maten nuwun. Salaman ya. Oke. Alah celeng.
Iki sowan wonten lengkong. Nggih.